konco api ambek Joko. Dunia awakmu iku ngahane Joko. Iki apa Joko iso di penggawean sing genah kaya awakmu kaya Riki. Terus Joko penggawane ben dino gambar, gambar tok kaya arek TK. Kanu asile. Ku yo ono asile ta, Bu? Apa asilmu? Ya dibayar Bu, dijane kok dibayar masuk kan. Dibayar piro? Lho, bayaran gak jelas. Sik jenenge bayar. Penderitaannya tiada akhir.